payu malah Jangan nambah cek bobot. ora. Jangan. Lah, Cak. Akeh bodoh iki. Duh. Ono persis kok. Ngejere mbasin ta loro. Wajib kok mangkat. Apa? Pak Gusti kayak ikut kumat. Kupatnya yang kemarin udah mateng, mau saya bawa ke musola. Ayo ikut yuk, sarapan sama-sama di musola. Mari, mari guys, mari. Mari guys, ikut kita ke musola. Kita mau sarapan kupat bareng-bareng ya. Musola guys, nanti tuh teman-teman ngali-ngalingin bapak sendiri. Lah yo marbote mbok bayar piro mbok foto ya. Ini marbot. Wes, makasih. Jogo kene kan Kita nunggu teman-teman. dibuka iki. Kira Mas. Kampanye yo malah kita. Paling ya. Lupa dah. Yo rame-rame takon melu mak. Banyune ge enek Mbak RT. Dari sik to. Wes. Kairun rene Kairun. Iki kair apa Kairun? Ini lho. Segentenan. Kita dipangnya di atas ya. Yo demak. Iya. Tambah Meja diceluki. sabar, Mbak. Iya sabar nih bis iki sing urung Enak. ketok kan batang nek urung ketok tetep Goleki. Riwo. Angel nek riyo bukan. Temenmu Mbak Pikar apa? Mbak. Ngisor kerupuk. Baik kae sarunge Mbah Tawar iso digowo. bindang to. Kon buka koncone ae. Iya. Iya. Lah kakek iso ndonga apa? Lah kakek nggo versi. Muhammad alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Allahumma Amin. Allahumma Kita sarapan kupat di musola bareng-bareng ya guys ya. Mari, mari guys. Mari. Ayo. Amin. Tak cukupnya Mas. Ki salahkan kan banyune ki. Tra, sapa iki? Piringnya. Yo. Rezeki dipangan yo. Ya, rezeki dipangan yo. Rezeki dipangan yo. Gowo lah. Yo, rezeki dipangan yo. Mari guys, kita sarapan Jangane kan didone nek piringe nggo main di Jangan mbaknya. Batu kira.
Anu Itu kira. Di uringan di. Ini bikinnya yang kulon kabeh. Tukimun aja gua guys di bawah Tukimun baskom Budeno ada piringnya. Sing apa? Mas iki ya tempo prasane. lading-ladingan iki lho. Piring lho. Dengah-dengah penting warak. Aku ngono kok nek gak manadang baskom kuwi. Nak. Cepetan rene. Gak seru iki. Pesone nggo peso ora landhep kabeh. Ngono lho. Dan kita kancane. Lah kok gak nggawa yo. Ya itu nama sendok lah. Apa? Mas ndak wi. Ya rene aja. Mas Irung asem. Di uringan. Ya ini. Ayo. Krem doang. Diutang ngetan lho jangane. Tak ngire kok malah Aku ora teko, Mbah. belok-belok bilah-bilah. Diwire kok Kabeh nang etan. kok kabeh yang kulon. Pulang ke situ tau, Pak. Ah. Ono rene budal lho. Ngono Mas. Tokor iki. Tokor iwo. Bulumu ben dodo. Ya wong nang ngarep mana nganggo bubuk wis bubuk. Ya wong ngene mas banyak sekali mas. Tendang emunah. Iki kok biar telefone. Ayo nang tangi, Nak. Iku apa? Nah. Apa sih? Telefone iki. Ora sangguan. Jaluk mati-mati aku telefone iki. Sih. Tapi ngopo? Ono sapa iku? Diwe kambil iki atake. Mbak gak yang nggon kowe seri kon gak iki. Dikei dicari siok. Dhuwur enggak paling. Nek kambil ora kuwi biasa. Ngono apa to? Kabeh ya nek kabeh. Londongan. Londongan. Berarti gak gue sendok. Pirapi. Nanti. Jangan rondo nek asin men ya. Asin no. Bukan atau Mbak? Jangan rondo kok jangan ngulaman kene. Heeh. Sing ngomong rauman sapa nek. Mbak pulang kabeh. Jangan rondo ayu ki lho asin men. Tari dulu. Lah iki ke jangane sapa tempene jempol. Pati suka. Kawar. Jaluk lontong kita ugat. Misalnya lontong kita ugat. Mas. Nah, weh. Nah, Ya. Sopanumu. Kowe gak sarapan lho Pak Endro. Kenapa? Ampun. Esuk iki mendek. Oh, mendek. Apa kuwi sendokmu rek loro men sore sik aku batu wong iki lagi. Aku loro sendoke. aku bingung ada buku apa. Ora ngono. Nek kalanya. Hah? Yo pasangan.
motor. Nyenjek yo pancen nek gaya. Yo ki yo pas mangan to, Mas. Jangan anu Kae lho potong kulon teh. Tapi tempenya apa nih? Ayo. Antuk ki mesti ngiris. Sik. pengen pahit bener. Tempe ku lali ra tak songe malah. Lah iki cek utuh iki. Pahit tuan, jang karep mangan meneng. Lah jangan asin. Dijek nek yo iki. Maika ki menangan kok pokok maton. Asin jangan. Wae nganu, sak anu begrasi ngomong tak kok. Tapi kok pasen dicampuri, Mak. Nah, angel belum Aku gak boleh dari siap. Ora bulu-bulunan. Ini bunganya Pak Kiai lah, anu mamora. Enak. Oh, Gimana bang? Wangi enak. masa dungane basurane enak. rasanya sih. lah mara-mara dungo gak ajak-ajak. Oh, gak iki jangan iki nek pasti. Apa dulu? Bak. Sawai wengke ranjang. Nandang mau. Ketokku itu kok ngono ya wis. Kalau sultan yang ngadoh kono lho. Ya berarti geseran kok kulon. Glenderan kok kulon atas. Iki lho ning kono. Anu ning omah Mas. Sopo iki? Mbak anu. Rahel. Kamu gak melu tuh mangkat. Ada disuguhin basuran mumpung kepala Oh. nang. Jangan iwak ngejek kok nate ya. Biasane ngene iki glenderan kok kulon. Dene aku arep bungkul. Hei, sarapan. Acara. Makan bareng. Aku jane arep kutul kae pengimbang iku. Jangan iki lho. Rodone lho. Bulan titik barang kok. Jangan. Iki pring nganggur ah, bener ah. Balik apa nih lho? Kok kene lho, kok ikan ngene lho. Melangkah yo. Jangan itu melangkah dulu. Oh, dhuwur kok. Oh iya, iki piringe. Jangan iki kene. Wujung kok. Si entuk rezeki iki. Ngene iki. Ketawa jangan sing asin-asin, jangan yang mendek sing ra. Jangan yang konsator. Wong kesusu wong nambahin wis mangkat kene. Lemar aku tidak asin lagi. Yo iki kok dengan jegrang-jegrang ora entuk wong maton kok. Belum makan saja. Atau sabtu. Lah yo ora sakti waton kuwi kombi dadi payu malah Jangan nambah. cek ora. Jangan. Lah Cak. Akeh bodho iki. Wadeg. Mangan pisan e. Joe dibali. Ayo guys, kecelakaan guys. Anu wendang elek kowe, lape golek. Kowe apa ra jero kok. Bapak kurang ajar ya, guys. Menak-menak yo mangan Pak. Wah, ayo Pak Le. Woi, Dua neng kau lima enam. Berarti kau dia berapa? Atau sudah kawan? Ombok kan ombok. Ombok kan. Iya cepet luwe. cepat anu lahir kok ben di Rahel urung sange. Juga neh. Makan enak kan? Iwak ayu. Kok benang juga juga ngajak memang. Lah. Pokoknya jahe ora plan sopo.
Pengen jadi panitia. Lah, itu ki yo kuwi ya nambah itu.